Geger iki barek pendekar liya desa kene. Ya padhepokan kene. Mesti awak dhewe kasoran, Pak. Awakmu wong telu mesti kasoran. Kasoran, Pak. Kok ngisin-ngisino bapakmu le? Eh? Bapakmu iki wong sing wis kondang kasuwur. Wong sing pele tanding. Kok iso awakmu kalah? Ancene lek gak goblok-gobloke wong telu. Sing gak gelem nuruti apa jarene bapak. Karep iki koyo apa, Pak? Ngene. Awakmu lak ngerti sih. Ya, Pak, ya, Pak. Nek padepokan Grojogan Sewu iki ben malam 1 suro kudu golek tumbal. Ateges siponang jabang bayi. Tumbale kudu siponang jabang bayi. Ya, Pak, ya. Lah iki wis kate ngadep neng malam 1 suro. Awakmu wong telu tak perintah golek ananing jabang bayi kanggo tumbale Grojogan Sewu. Ngono, Pak. Iku iso kanggo slamete urip-urip-uripmu kabeh iki. Terus kapan budal? Ya saiki aja kesuwen. Ngono, Pak. Pangestu sampeyan sing tak jaluk, Pak ya. Ayo, Kang. Jaluk. Pangestu. Wis. Engko lek anak-anakku wis iso ngolehno siponang jabang bayi, oh, bakal mukti uripe Grojogan Sewu. Tuntut tanggung jawabe. Kondo karo bapa mesti wong iki rawani. Tapi lek umpama aku gak kondo, iki malah dadi molo gedhe. Yen to Kakang Paksi kaya apa tetep tak kandhani lek iki anakmu. Kang. Oh. Nggih. Dik. Nggih, kula. Kenalan. Nggih, monggo. Kenal no. Nggih. Kuncoro. Oh, kula Sukesi. Oh, Sukesi. Bocah ayu kuwi jenenge sapa? Kula Sukesi, Kang. Dadi awakmu iki Sukesi. Nggih, leres menika. Kenal no. Nggih. Nek dedeg piadeke gantenge sing kaya ngene. Nggih. Tlatah Padepokan Grojogan Sewu. Wiguna. Oh. Kang Wiguna lajeng Kenal no. Oh, nggih, Kang. Gak ono siji loro. Wong sing ganteng kaya ngene. Teko Padepokan Grojogan Sewu. Nggih. Kilat Baskara. Mireng jenenge panjenengan sedaya kok nggih ngeterake ati kula, kula wedi wonten wigatos menapa niki. Kon ngerti, Dik. Kabeh iki ganjele Grojogan Sewu, Oh, ngerti ya? kados mengaten, Nggih. Aku melok takon. Awakmu mlaku-mlaku nang kene iki jenan. Lah nggih iki ambak mboten wonten rencange ngaten. Ngene, mapan kebeneran. Delokane awakmu saiki kok kaya wetengmu gedhe. Wah, iya, Kang. Nggih, niki lagi mbobot. Mbobot? Nggih. Si, ngene. Nek gelem awakmu tak jung sarana apik ya. Kon tak boyong ya, tak go nang Grojogan Sewu, kepara anakmu tak ramut. Lho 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 lho. Nggih nyuwun sewu saderenge kok malah boyang-boyong ten Grojogan Sewu niki lho. Jenengan sedaya lak nembe ketemu kula. Iya. Kok langsung ngendikan kados ngaten lho wong niki wonten bapak. Aja kasar-kasar, Kang. Aja kasar. Kirunding sarana api. Ya, rundingan. Sampeyan mah jenenge sapa? Kula Sukesi, Kang. Sukesi. Nggih. Sampeyan iki mbobot iki apa wis nikah? Lah niki kan kula madosi bapake niki. Nggih tasih dereng. Lho, sampeyan iki durung nikahan tapi wis mbobot. Nyicil. Nyicil. Ngene ae. Timbangane sampeyan goleki ado-ado, bapake sipo nang jabang bayi, luwe apik sampeyan dirabi cek dulurku. Engko masalah lahiran anak sampeyan sipo nang jabang bayi, tak ramute wong telu. Diramut bareng-bareng. Heeh. Nggih nyuwun sewu. Nggih lek kados tumpeng gawe royokan. Lah kula niki tiyang wedok kok kula mboten purun. Sik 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 sik. Stop. Runding. Seketop. Runding sing enak. Aja sampe kasar ya. Ngene Sukesi. Nggih pripun, Kang? Daripada awakmu iku ndoleki sing lanang iku gurung ketemu. Mending ana iki wong telu. Kari sampean milih sing ndi sing dadi bapake si Ponang Jabang bayi iku. Sedaya senajan to ganteng. Umpami ya sugih, kula nggih mboten milih kabeh, kula tetep milih bapak lare niki. Apa sing kurang? Wong kabeh wong telu iku ya ganteng-ganteng. Nah, Ya gagah-gagah. gagah. Sampeyan takon kurange wong telu apa? Ya. Gantengmu gak nyacat. Ning siji. Wong telu kabeh atine kaya barongan. Si. Kon tak jong sarana apik, kalem-kalem aku ngrunding karo awakmu. Supaya awakmu gelem nuruti kekarepku sak dulurku telu. Tapi dina iki aja nyalano nek aku iki dulur telu kasar karo awakmu. Nek kok kon tak jong sarana apik koyo ngono mah gak gelem. Ayo, mesisan. Wis tak niati tak kajati pancen aku kepengin boyong Sukesi tak gawa nang Jurang Sewu. Terus mbok pikir aku wedi karo kon-kon kabeh. Aku ora wedi. Nek kon gak gelem, ayo cekat rek. Ayo, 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 ayo. Goblok. Dulur tuwa, dulur nem padha gobloke. Wong tas arek wedok ae. Arek wedok siji pisan. Mosok grakut wong telu gak ngenekno. Ya apa iki, Kang? Awakmu dhewe ya merucut. No. Saiki ngene, Ya, Kang. Playune Sukesi arek wedok. Heeh. Mlayu bantere apa kesrimpet jarik. Ya, ayo ditututi. Ngono to. Ayo. Ayo. Tak rewangi ngangklang jagat ider taun jalak paningal. Bot-bote kepingin duwe ilmu jaya kawijayan guna kasentikan langsan paran dumadi. Mbok menawa besok aku bisa dadi contolan tepa tuladha. Para manungsa sing tumindak ala budi candala wajib ndak elingake. Ning eloke dina iki jroning jagatku kaya tansah ra penak. Sapa? Kang Paksi. Eneng apa, Dik? Kang tak critani yo, Kang. Aku mau kan mudhun saka padepokan pedhake goleki sampean. Kaya ngono. Neng neng embong ketemu karo wong telu cacah sing ate kurang ajar karo aku, Kang. Sapa sih? Kang aran Kuncono saka padepokan Grojogan Sewu. Minggir, Kang Dik. nguber aku, Kang. Kuncara nek kon lanang sejati ki lho, adep kono kuda paksi. Apa bener sing jenenge Wiguna barek Kuncara? Wis anak. Wis gak salah nek kon ngerteni sapa jenengku. Kon gak tau ketemu karo aku. Sebalike sapa jenengku? Kuda Joko Paksi calon bojone Sukesi. Joko Paksi. Nek dina iki kon wis ngerti apa wis mbok dikandani karo Sukesi? Karepku Sukesi tak boyong nang Jurang Sewu, tak serano karo bapak. Oleh kok boyong nek gemlundung sire Joko Paksi. Loh dadi sing kaya ngono, Dik. Aja atik tumpang soro ngadepi Joko Paksi. Ayo, bebarengan ngadepi. Ngono kae. Sukesi, aku njaluk pangapura karo awakmu Dik, reh dene aku ora iso nglindungi bare awak. Gak apa-apa, Kang. Sampeyan kudu ngerti tujuan aku mudhun saka padepokan. Aku arep kondo karo sampeyan yen saiki aku mbobot anak sampeyan. Nanging dek kabeh mau saka perbuatu aku sing gawe. Aku tanggung jawab. Sampeyan teko nang padepokan kondo karo bapak yen sanggup tanggung jawab karo aku, Kang. Kaya ngono. Ayo, Ayo bebarengan. Lapo sih, Dik? Aku kate cerita Mbak Yu nang sampean. Ya cerita ose. Ono apa? Aku ket mau iku galau. Nah terus ya apa? Ceritane ku ngene. Aku kan ngipi, ketemu terus? arek lanang. Tapi aku gak ngerti iku sapa. Lah ya, Dik. Sampe tak kandhani ya, Dik. Wong ngipi ae. Ya durung barang mesti nek ketemu. Tapi aku wis kadung seneng. Walah. Sapa iku? Oh, tambah kepethuk arek wedok kinclong-kinclong. Mbok tambah murup, Kang. Sapa, Dik? Arek wedok loro iki go tengah embong iki lapo? Kate nandi tujuan? Aku ta, kok kate nang kali karo adikku. Oh, ngono. Durung kenalan awakmu ki sapa? Aku Manyar Sari. Manasari sijine Aku Manyar Putih. pernah apa awakmu? Aku Mbak Yune iki adikku. Oh, adike. Nek ngono, sih maju, maju. Sapa jenenge, Mang? Manyar Putih. Manyar Putih. Kang. Ambune wangi, Kang. Iya tak kono. Awakmu iki wis duwe pacar. Durung. Durung duwe. Wah, mapan kebeneran. Nek ngono, awakmu kira-kira tak Jadi, Lho. Enak. Pek bojo. Sik, Kang, tak rundinge sik, Kang. Nek awakmu dadi bojoku, jelase awakmu uripe bakal mulya, gak bakal soro. Aku yang ganteng lho. Gelem tak gak? Gak. Gak gelem, Kang. Rundingan, Kang. Umpama aku, Dik, Ema. tambah gak gelem. Oh, jelase ambek dulur nom, Kang. Umpama awakmu ambek aku ya apa? Ema wong pen iku kayak brandal aku. Ah, mosok koyo brandal. Dilokno kaya apa? Koyo brandal jare, Kang. Sik, ngene, Dik. Manyar Putih. Kon kok ngomong nek jare aku sak dulur iki gak ono sing ganteng, gak ono sing gagah. Kamu kok peridak-peridak sing kaya ngene, apa kurang gagah? Karepmu ya apa? Ema Mbak Yu. mundur, Dik. Ngene, aku tak arep takok. Ya. Karo awakmu ketelune iki. Yo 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 takok. Ngene ae. Awakmu kan seneng adikku, kabeh iku. Tenang. Saiki ngene, sapa sing dadi pendekar? Iku sing bakal dadi bojone adikku. Oh, ateges kon anakno Saimbara. Iya. Aku kon geger sak dulurku sing menang dadi bojone Manyar Putih. Ya apa? Wani kon karo dulur tuwek. Kang, ngene Kang yo. Sampeyan kan dulur tuwa. Yo. Sakjane sampeyan kudu ngalah barek dulur nom. Yo. Gak iso. Ngomong napa sing menang dadi bojone, berarti kon njaluk menang dhewe. Lho, nek ngono sampeyan wani barek aku, Kang. Sakarmu. Lho, Ayo. bangsat. Sik, sik. Apa, Kang? Goblok. Lho, sing goblok ki apa, Kang? Kon dibujuk ya arek wedok ya gak kerasa. Lho. Curit iki. Mana? Mana putih Bang, Kang? Ya mlayu. Lho, Kon gak ngerti ta dibujuk. gak ngerti, Kang. Wah, wah, wah. No, iku kon iku wong lanang. Saiki apa? Ya mbo, ya apa enak iki, Kang? Ayo ditututi. Ayo, Kang. Ayo. Nggih, iku apa nak? Panjenengan kok kados nyunggi kawul. Lah iki mang ubelku kecantol watangane panci apa ku panci. Loh. Mulane ta mulane nek kate metu dandani Sing sae, Bapak, sing sae menaken sing sae. Lah, bener. Aduh, aduh. Ngawur kuwalat dadi gawe. Rasa aja kurang-kurang ajar ya nak ya. Nggih, Bapak. Awakmu dadi murite bapak wis pirang puluh tahun. Hampir 30 tahun, Bapak. Sekabeh ilmune bapak wis tak wenen awakmu. Pun kula cucup, Cucup rumangsamu. cecep niku lho. Iso apa ae awakmu saiki? Kula pun paling pinter misui Bapak. Oh, asu kon. Ngepur-ngepur wis iso aku. Mboten. Kok iso kepur ta? Mbok ngepur pakan pitik. Lah, kon ambek Aris iki tak gadang-gadang tak gula wentah. Nggih. Besok-besok iso dadi pengepure Budi Wijaya sing unggul. Amin, nggih. Soale biasa kula digemblahi ucok niku lho. Oh, iku arek mbreset iku Oh, nggih, ucok iku. nggih. Riz, Mboten enak blewas ndagel. asu kon. Riz, Dalem. kowe iku mau kenapa? Le ubele ocol. Iku koyo nyunggi tlentong. Bapak benjing-benjing nyamel kopiah mawon apa Ya. kopi? Ya, iku mang kecantol iku lho, Nduk. Bapak kate kejelungup. Mboten sae ngoten, sae ngoten. Apa? Kaya mak mami ya. Cak Roso. Biasane lah nggih Jeng Yuni ku sing benerno iki Nggih, gak iya. teko. Sampeyan mboten wawuh ampun. Mau iso mek nyanyi perahu layar. Lho, ubelmu ocal-ocol arek-arek. Pun mboten Dadi pendit. mboten ade ngoten. Bapak guru biasa. Sampeyan suwe-suwe kaya gendruwo gedang. Sa, Pun guyu mawon liko aja pringisan. Cungkring ngono. Kowe aja pringisan, aja guyu, aja gojek. Kaya-kaya kowe iki ora ngajeni bapa, Lho, kula ora ngajeni duweni bapak rasa jenengan. hormat. Kula ngajeni. Yo dingajeni sik to. Sampeyan njaluk di ngajeni. Ngajeni matakmu. Aja pringisan. Loro toha. Manyar Benjing ben riyaya putih. nderek kula, Bapak. Lah apa? Kula tumbasaken klambi. Klambi sampean krowok kabeh. Yo bapak guru celonone bekathuk. Lerek, kon sesuk tak tonyo kapok lho kon kok. Aja pringisan iki. Prekose jembret pisan. Wis ngene gak ngene. Nggih ngoten mawon pantes ngoten Bapak. Pantes Ger, ngoten ndika. Aris kelawan rasa. Nggih dalem kula. Nggonmu gegojekan aja mbok bacut-bacutke. Umpama mbok bacutne iso nggarak salah paham. Ya toh? Nggih. Sing penting kon belajar sing pinter. Aja gampang ngelokno aku. Ya. Lho jenengan Bapak guru kok dilokaken yo napa sih? Lho kadang lek ngumpuri kene kon uring-uring aku ae. Nggih. Niku apen-apen. Oh, apen-apen. Aku tak ndang anak-anakku. Lho kula mboten sampe dangu. Oh, ngomong kae tak tutup. Aduh, aduh. Manyar putih. Lan kowe Manyar Sari. Nggih, Bapak. Uga kowe Sukesi. Lho, Bapak guru. Manyar Sari tendawar. Heh? Manyar Sari ku tendawar. Ngale nang balong panggang goblok. Kaya pinggire kelampok. Lek tak dulu sadulurmu sumringah kabeh cahyane kaya bagya lan seneng jroning atine. Ning awakmu kok saya suwe cahyane tak tuh. Sampeyan crebek, Bapak. Kaya kaya Ono kompro. Kowe iki nandang sungkawa utawa sedih, Nggih. Kula asline nggih sedih. Tapi lek ningali kelakuane Rasa kali Aris kula saged guyu. Ngene lah, aku tak ngalir rene cek gak digodho mek bedes-bedes iki nak. Gak ngono, Bapak iku lho. Sampeyan niku dadi santri-santri wedok iku mbok yo ngerti. Iki dudu santri iki anakku. Anake guru ngoten nggih Kon kudu yo ono yen ngerti. kene kok gak ngerti nek iku Lah anake. iya, sampeyan ngerti pisan-pisan niku bapak kukune sampeyan kethoki. Kowe kompro, kompro. Aku duwe murid suwe-suwe tambah kaya asu kabeh. Aja guyon. Mboten, pancene dasar kepara nyoto lho. Sukesi, Nggih, Bapak. teko endi nduk awakmu mau? Kula wau ten wingking umbah-umbah. Umbah-umbah. Lek wis umbah-umbah gage nang dipeme. Lah mengke-mengke mawon niku tasih anu mendung. Iki mumpung sengenge sik benter cek nang garing lak yo ngono. Mengke mawon to, Bapak. Sukesi. Dalem kula. Sajake ana apa to, Ngger, kae iki? Kumbane nang dipeme iki lek gak mbok peme suwe tambah telu nek. Sukesi. Lek tak delok kelakuanmu wis ora nganut pranataning bapa. Kowe kandha yen kowe mari umbah-umbah, kumbahmu mbok pondhong, mbok pepe mengko. Ning jebule kahanane awakmu saiki mbobot. Saged kula jelasaken kok, Bapak. Jane ngono kudune ora usah dijelasno saiki. Kudune sadurunge ke kandha marang bapa apa sing dadi kedadean sing mbok sangga, Ngger. Ajeng pripun malih lah wong kados-kados ngeten lho, Bapak. Yen wis kaya mengkene bapa kepengin ngerteni nalar-nalare kepiye kok nganti ana kedadean sing kaya mengkene, Nduk Sukesi. Nggih nalar-nalare mergi kula tresna kaya Kakang Paksi. Aku kula tak ngalih teng mriki, Bapak. Ambune gak enak. Piye, Nduk? Bapak guru kok kompro. Senaosa kados menapa lek ngenten mboten tanggung jawab kok, Bapak. Ana sing tanggung jawab. Sapa, Ngger? Kakang Paksi. Dadi sing duweni tumindak kanthi kowe bobot iki pawongan sing jenenge Paksi. Nek Paksi ku wong tanggung jawab, Ngger. Nek Paksi ku wong duweni tanggung jawab kudune kandha marang bapa. Njaluk awakmu nang bapa dipalakrama lak ya ku ning tumindake awal sangka bebener, Ngger. Tapi menika Kakang Paksi badhe nglamar kula, Bapak. Nglamar kok wis bobot, kudune durung bobot baru dilamar kaya Lah pun kebablasan nek menungso ora duweni adab. Padha mek bapakne. Padha. Lho, dadak ana pawongan ning papan kene sapa, Ngger Sender? Kula kuda Paksi. Oh, awakmu sing diarani kuda Paksi. Nduk, apa bener iki pawongane? Nggih menika Kakang Kuda Paksi menika. Kuda Paksi. Apa bener awakmu sing duweni tumindak marang anakku? Leres Bapak. Dadi kowe sing tumindak. Utekmu minger. Yen kowe trape menungso lumrah kudune kandha marang bapa njaluk terang-terangan marang bapa. Kowe duwe rasa seneng marang anakku. Ning nyatane kowe ora kandha duweni tumindak selip nganti anakku mbobot. Piye? Tanggung jawabmu muspro yen anakku wis kaya ngene. Ayo. Tanggung jawabmu sing kepiye? Senajan to kaya ngopo kowe tetep bakal ngawin anakku. Kudu paksi. Ngertenono. Kowe bisa dadi bojone anakku ning ana syarate. Napa, Bapak? Kowe kudu madeg pendhita sing ukurane kaya dene aku. Yen kowe wis dadi pendhita kaya aku, kowe iso ngrabi anakku. Ampun Bapak kula gedhe, aku njaluk pamit. Sampeyan apa iso to, Kang? Aku tak ngayahi kewajiban kabeh mau bebonone wong tuamu. Aku kudu bisa. Yen aku ora bisa, ora bisa jojodohan marang kowe. Tapi yen mengko simponan jabang bayi iki lae njur gorek wong tuane lanang aku kudu ngomong piye? Sementara tak pasrahno marang bapa, ya. Aku njaluk sepuro sing gedhe. Ora apa-apa, Kang, tak enteni sak tekomu. Tak tinggal. Kula nyuwun pamit, Bapak. Ya, kudu paksi. Tak lilane apa sing dadi karep. Apa? Ngapunten sanget. Lah apa? Jenengan kok sampe kuwek-kucam ngomong sisil ngono apa? Duduk silit iku Mas Selip goblok. Oke sing. Pawongan sing gawe awakmu kaya ngene wis kandha bapak tur wis sanggup nyanggupi apa sing dadi syarate bapak. Nggih. Bapak, Heeh. Nyapa? jane adik kok nggih benten to? Benten sing piye? Biasane niku kan guyu-guyu niki wau guyu campur kaya sumpek ngoten lho, Bapak. Guyu campur. Adimu sing sapa? Ah, Adimu sing sapa? iki to Bapak sing manyar putih. Oh. Iya, apa bener kandhane Mbak Yumu? Ana apa to, Di? Ngomong karo Bapak. Heeh. Heeh. Apa kok ngesus-ngesus kabeh? Manyar putih. Wong kebelet. Aja guyon. Iki anakku nandang sedih lho, lek mbok guyoni ora dadi sedih iki engko. Manyar putih. Gage kandha marang bapa ya nak ya. Apa sing dadi sungka lan sengkalawane atimu? Ayo nang ngomong. Heh? Seneng wong lanang. Anakku wis pinter, wis iso seneng ambek wong lanang. Wong lanang endi nduk sing mbok senengi? Goblok kowe. Lah wong seneng wong lanang kok ora ngerti dununge, terus bapa njur kepiye, Nak? Kula ngertos niki bapak masalahe ngertos. Ya apa kok Niki bingung pados tiyang jare sing dipun tresnani bingung wonten mergine. apa jalarane? Ningali sikil sampean elek. Di, sampean kok kok aneh sih. Kok gak ngerti wong lanang kok kongon golek iki piye to? Lah, ngomong sing genah. Kowe kandha lek seneng ambek wong lanang ning kowe ora ngerteni sejatine wong lanang kuwi sapa. Lah terus piye, Nduk? Tetep golek ana Bapak. Bapak kok ngon goleki? Lho terus goleki nang ndi? Mosok nang pasar Balong Panggang. Pasar Balong Panggang. Senajan bapa iki wong waskita, wong pinter nduk lek kaya ngono. Bapa ora ero dununge wong lanang kuwi. Lah pethukmu nang ndi? Pethukku nang ngipi. Lho lah dalah jagat, jagat. Wong kepethuk wong lanang kok ngipi, terus mbok senengi. Terus piye? Pokoke aku rabekno golek ana. Perkara rabi gampang, tapi lek ana wong lanange lah terus lek gak ana terus rabi ambek sapa? Eh ngawur. Potonganmu kaya kreco. Panjenengan niku wong pinter kok nuruti anak setunggal kok mboten saged. Malah kula sing madosi lho, ayo. Sik, jenenge sapa? Nang ngimpimu jenenge sapa? Joko Lintang. Joko Lintang. Umpama awakmu ora oleh Joko Lintang terus piye, Nduk? Aku malah mati ae, Bapak. Ojo, ojo. Lek awakmu mati mendane ora rasane atine bapa, Nak. Sampeyan sampeyan nek gak nangis wis elek. Nangis wis elek. Manyar putih. Ya ta, Nak. Bapa nuruti karepmu minangka mbok tangisi. Ning kowe kudu nganut syarat lan sarananing bapa ya, Nduk ya. Isane kowe ketemu si Joko Lintang, kowe kudu manut marang bapa ya, Nggih. Temen? Abot kaya apa kowe sanggup, Nduk? Sanggup. Manyar putih. Yen kowe wis satuhu kepingin nemoni si Jaka Lintang, saiki gage mlebu ana ing sentong tengahe bapa, lungguh ana ing sak dhuwure watu gilang, Nduk. Ya, Nduk, gage nang budal, Nduk. Rasa kelawan kowe Aris. Dina iki bapa rumangsa bingung. Mula lah kaya assalamualaikum. Le aneh ngopo, aneh ngopo. Iki kapan rabi kok oleh kok. Le, iki ya sadulurmu. Gak ngapa kowe bingung to kowe iki ngapa? Bapak kok Iki adimu. Kok dadi ngene? Adikmu to. Manyar putih. Heeh, Bapak. Kowe wis mlebu ana ing sentong tengah, lungguh ana ing dhuwure watu gilang. Ya, Bapak, ning lumakuku kok beda to Bapak kaya adate. Bapa wis kandha abot kaya apa kowe sanggup kanggo nemokno wong lanang sing jenenge Jaka Lintang. Ning aku durung mangerteni wujudku, Bapak, aku pengen ngerti to. Manyar putih, yen kowe kepengin ngerteni wujudanmu sing saiki coba delengen epek-epeke bapa, Nduk. Bapak! Nduk, Manyar putih. Kowe wis kandha marang bapa yen sanggup nrima syarating bapa senajan to abot to. Ning wadahku kaya ngene apa ya bisa aku ketemu karo Kakang Jaka Lintang to. Kanthi wujudanmu sing kaya mengkene iki dalan kanggo awakmu nemokno pawongan sing jenenge Jaka Lintang. Apa ya kaya ngono Kang Bo? Nurut ya dia. Nurut tae lho. Nurut tae piye? Kula ketemu karo sing mbok goleki ya. Manyar putih sanggup ora getun Ora. Yen wujudanmu sing kaya mengkene kowe ora pantes gawe jeneng Manyar Putih. Terus aku gawe jeneng sapa, Pak? Mula dina iki jenengmu tak ganti Nyi Kero. Jenengku boleh Nyi Kero, Bapak. Iya, Nduk. Kapan aku mbok ideni aku budal goleki Kakang Jaka Lintang. Mumpung dina iki dina becik gage nang budal ya, Nduk. Pangestumu sing Tak pangestuni kaya dene banyu mili ya, Nduk. Aku tungano ketemu calon bojo. Sing hati-hati ya, Di. Hati-hati ya. Aku budal ya. Jaluk tambahin pangestu. Ya, Nduk, sing hati-hati Nyi Kero. Niku wau sinten? Ki ora ngerteni sapa sejatine iku mau. Iku mau ya Manyar Putih, ya Nyi Kero. Manyar putih. Lah kok malah dadi keong racun ngoten. Lho lho, sukese. Lho gake kate oleh rego nang mburi. Lho, lho. Lha apa iku, Sob? Niki kula nulungi niku. Kene ae. Mboten ten niku kula. Pak kene ae. Aku kudu gregeten delok. Sa, Dalem. umpama ana pilihan golek murid, Nggih. kon gak tak katut dadi muridku ambek Aris. Dalan apa lho, Bapak? Jengkel atine bapak kon ndak lur ya. Kula niki nggih murid nggih panakawane bapa. Seneng susahe bapa kula nggih nderek. Tapi kebacut olehmu nggodho aku. Ah, sampean niku biasa saja deh. Asik. Ngertenono anakku Sukesi wis babaran. Ngoten bapa nggih. Ayo dintene ning kene muga-muga anake slamet gak ono alangan apa-apa. Nggih, jelas niku meneh nek nek medal niku mirip kula bapa. Lah kok iso? Lho bendina benci kalih kula. Oh, kurang kuwatir ku. Biasanya tiyang benci niku nurun mirip. Ngoten lho. Mangkane pun sampe Jengkel kali sampean. Lah lha apa? Cek niru aku. Umpama lek niru aku bahaya ngono ta. Kayak keceput bosok. Asu. Nah, anak iku lanang ta wedok? Lah wong gurung ro gurung rene. Gede sampe ninceng. Oh diinceng rumangsamu. Jenengan iki lak pendhita longit. Nah, jenengan iki termasuk waskita lho. Nah, jan- Ninceng ngoten mawon mboten saga. Nek Tasik kon wonten ngetes kandhutan. kesekti aku tak delok EPP. Nah. Jelas lanang arek iki. Lho, Lanang. Ah, niki gambar becak ngeten. Oh becak matak. Iki lho nisore oh, becak lho oh, nisore. nggih nggih nggih. Banci bukan Oh matakmu ngono. Ngawur kabeh wis gak dulinan tangan. Oh, pungkasane pun lahar. Lahar matamu ngono. Lahir. Nak, Nduk. Bapak kok ngonten lek ngendika to? Ya Mboten apa? sae lan krungu anak kula. Suwan gak seneng. Sing barakno ya, Nduk. Sing garak ya ki kirik-kirik loro iki. Tiyang winasis kok dawuh kados ngaten. Lah kok jane di. Lho iya. Lah wong sing pantes ngono lho. Lho, ro akon. Awakmu ya ngecemes ae lho, Riz, ora pareng. Aja ngecemes ae, bapak iku ngedepi putrane kaya ngene iki. Lah. Saru. Lah. Padha Rasa cak iki lho, rasa Ro. ya ngono, cak rasa ya padha ae. Ngono ngono. Padha ae. Eh ngomong dhewe wis. Bapak, Ya, Nduk. wayah panjenengan sampun lahir. Kok mboten lenggah lah sampean. Lenggah sing ngomong ambek lenggah. Gak, wis aku gak pegel. Dadi putuku wis lahir, Nduk. Mijil kakung lho, Bapak. Lanang. Nggih. Sing delok lho, lah kok praene kaya dayat. Lah menika bapak nika. Kudu paksa paksi. Nggih. Nduk, Nggih. aku waduh. Anakmu wis lahir lanang. Durung duweni tenger. Dereng. Wajibe bapa sing menehi Nggih tenger. leres menika. Nduk Sukesi, Nggih kula. anakmu lanang iki praene ganteng. Mula bakal tak wenehi tenger Joko Tulus. Lajeng kersa jenengan sakniki. Jenenge apik sok. Oh, Joko oh. Bulus. Joko Bulus. Sakniki ecohe pripun, Bapak? Enak lha apa ya? Didusi banyu gege Lah, gendang gedhe. Godhokno banyu panas. Ah, dicelup. Lah maksude Kantun bubuti. Nah, dibubuti. Pun banyu gege mawon diendang gedhe monggo. Ayo Ayo. Cak Rasa. Ayo. Ya apa? Ya wis ya apa maneh Joko Lintang. Awak dhewe wis ndolek ilmu saakeh-akehe barang mudhun saka gunung ilmu wis gak karu-karuan. Bener kandhamu Joko Gitang. Heeh. Dina iki apik tang. awak dhewe mudhun ana ing Tarangare mergo ilmune awak dhewe iki wis cukup. Kasarane wis lulus, ya. Heeh Joko Lintang. Mula awak dhewe kudu apik marang sapadha-padane. Bener kaya ngono. Ana sing wong mboten pitulungan, kene kudu nulungi. Ya. Heeh. Awakmu. Ana sing wong gak iso dibantu supaya iso. Ya. Aja sampe kancane gak iso digarap gak karu-karuan. Nah, ngono bener. ku kudu disikat Joko Lintang. Yo, gak kena kandhane cangkem tapuk. Tapuk prak. Awak dhewe iki. Lho, lho, iku sapa? Sapa? Iku. Huh. Iki kaya danyange kene iki Joko Lintang. Takon lho sapa? Eh, wong elek. Elek kowe. Apa? Elek kowe ndang aku. Lo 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 lo. Aku gagah gede dukur kaya ngene. Kowe ngomong gede dukur. Nek gede dukur ku ya dukur ngene. Lah kowe sak kilan ae ora jangkep. Aku nek ngaca nang kaca iku ketok dukur gede. Ganteng. Lah awakmu wis tuwek, elek, bungkuk, mlakune ngeok-ngeok. Eh, masih ngono aku ora doyan karo kowe. Asih ngono aku ya gak gelem mbak dapuramu. Wong potonganmu kaya klothok dikumuti ae. Sopo sing doyan karo kowe? Yek, minggir. Minggir. Dilati kon ya gatel kabeh wong kaya klothok. Ya Joko Lintang. Lah oleh kaya ngono to. Duh, apa? Kapan-kapan ngomong ambek wong iku ya sing sopan. Dasar Oleh ora ngene duwe ngono. duka kowe. Karo aku ayune kaya ngene kok ngenyek kowe. Apa? Apa? Ayu, Abakku lho. potonganmu kaya ngene iki ayu. Wong kon kaya dompis ngono, ayu. Kaya dompes ya apa kon iku. Hei. Kowe gak kenal karo pacarku ya? Sopo pacarmu? Kowe gak kenal ya? Pacarmu? Heeh. Ya. Eh. Ibarate nguyahi segara. Kon ngimpi duwe pacar kaya Joko Lintang sing gantenge gak karu-karuan iki, ilmune Kowe gak ngomong, karu-karuan. Aku nguyahi segara. Iya. Kowe sing goblok. Lho. Iki suwe-suwe ganteng Elek lah. ngeyel kowe. Eh, Nah, kon iku wis elek metiti. elek endi kowe karo aku? Yo elek awakmu to. Ora ngoco. Minggir. Aku ora butuh karo kowe. Lupa tak omongane kena-kena. Ngomong sing sing anu Joko Lintang yo. Yo. Iki ngono kaya wong stres. Ngomongnya jarine pacarku lah ngono sih. Yo. Yo. Kang ngono niki sana. Tujuanmu mrene iki ana keperluan apa? Aku goleki pen. Oh, anane goleki aku keperluane apa? Aku kepimbang karo pen kok yo. Duwe rasa tresno marang aku. Pen gak gelem ta. Nyi Kerok iki duweni rasa tresno ambek aku. Krungu gak kowe? Krungu gak? Joko Lintang, awakmu ku ganteng. Oh iya ganteng jelas. Gagah. Gagah. Oh, pendekar nomor 1 nom Iya. Heeh. Ilmune wis kebek. Ojo sampe gelem ambek wong elek ngene iki. Ya. Semono uga aku yang duweni rasa tresno marang kowe. Loh, kowe piye? Kowe piye? Piye kowe? Sik. Apa kupingku ki gak dublek? Lapo? Joko Lintang, arek ganteng. Lapo? Koncoku terbaik. Iya. Sik ta lah. Wong wong koyo ngene iki cintamu. Kon masalahe gurung ngerti sapa sejatine Eh, Nyi Kerok. Eh, kowe gak ngerti aku sapa? masih ngono wong nang kene kabeh ngerti nek rupane kaya peyek biduren iki. Awakmu iki wong peguron. Kudune gak usah ndelok liwat mripat. Kudune duwe gawe ilmu. Ilmu. Deloken. Lho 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 lho. Tipemu to ngene iki? Alah pancet elek. Lho ya apa sih? Gak ketok Joko Lintang pancet iku rupane mewek kaya bedes iki. Iki lho. Lah. Wih. Wih. Eh. Ngawur. Ngenyek. Ayo kan. Wah, ayo. eh. Wayu kan? Awakmu tibae murni. Cara maliane tak pacar temen loro ati awakmu. Enggak. Kandhane. Kakang Joko Lintang. Ya apa? Aku tresno karo kowe. Kowe ngendi aku melu kowe. Ngene, tuju aku iki arep budal nang nggone omah kepingin ketemu barek bapak mbokku. Aku ya kepengin ketemu maratuaku ya. Nah. Alah, potongane nyambe anyang-anyangen. Eh, kowe kok ngenyek aku to? Sik ta, gak pantes belas iki ya Allah ya Allah. Kok jek gak pantes wis ngerti kenyataane kok kono jek takok gak pantes iku lho. Joko Lintang, Apa? kancaku, Nek wujude kaya mang, aku ya seneng wasno. Diwasno mripat iki ya enak. Lah nek kaya ngene iki rupane diwasno mripat iki lho. Sing perih. duwe rasa tresno sapa? Aku kan. Ya awakmu. Lah awakmu kanca kok laro-laro. Tujuanmu kudune ndukung lek kancane duweni kegayuhan apik. Lah ngono ta? Paham ta gak? Ta. Ya wis. Saiki budal nang omah, kondo nang nggone bapak mbokku. Ya, kondo piye? Joko Lintang wis mulih teko peguran. Mulih teko peguran nggawa Nyonya Londo. Nggawa Nyonya Londo. Yo. Diwasno tok rasane kaya kelilipen mripatku. Aja ngono ngenyek aku. Ya ya Joko Lintang, Nek ngono nang budal. tak parani yo. Yo, Ya wis. ngomong aja lali. Piye? Nggawa mulih Nyonya Londo. Omah kongon ngresiki kabeh sing apik, ditata sing apik mergo ketemu ana tamu Nyonya Londo. Kongon masak. Yo. Masak tahu tempe ngono ya. Eh, sing enak to. Enak apa kok mangan daging kalau gusimu protol. Tempe ae. Wis Joko Lintang. Yo. Sing Sing hati-hati. temen kandha engko tak perseni kowe. Ayo Kang. Niki Rok, ayo budal nang nggon omahku tak kenalno bare bapak mbokku ya. Aku gandengan. Ayo, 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 ayo. mbok ngabar-ngabarno anake. Anake awake dhewe pirang wulan gak mulih. Peno iku lho wis tuwek tapi gak ngerti karepe anak. Nek gak ngerti piye njaluk meguri ya wis tak meguruk tapi pirang-pirang wulan gak mulih iku. Aku ayangen-angen sepakmu. Arek lanang iku nek wis gelem ndelek ilmu, iku sak apik-apike arek. Lah arek iku ndelek ilmu iku aja diarep-arep kapan mulihe. Lah ya sepakmu, pakmu sampean kuwi apa sih jenenge anak lho. Anak kero ya awake dhewe kok dipengarep-arep ku ya apa sih? Ya iya, aku lho ngerti. Arek mek situk katik ya ganteng pisan. Nek wong tuwa wedok iku arep-arep, wong tuwa wedok kuwatir, iku wis bener, mergo sing lairne iku ya peno Lah ngono lho. mangkane sampeyan ya ngerti atiku ngono lho, mbok ya ngerti. Masih aku pirang-pirang dene aku ketok-ketok nae, pirang-pirang wulan gak mulih. Mangkane kok Lho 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 iki. Kanto iki. Kancane iki. Bapak. Iya iya Eh, eh, kakimu aku walik. Walik. Pak, Iya. Bu. Pripun kabare, Mbok? Alhamdulillah sehat. Sehat. Iya sehat. Bapak ya napa? Ya alhamdulillah sehat, tapi geger mbek mbokmu. Pun mboten napa-napa, jenenge wong rumah tangga nggih isine gegeran, mboten gegeran nggih. Mboten sakinah mawaddah warahmah. Takonono pakmu takonono. Kene lho, Toh. Napa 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 napa? Anane aku ngomong apa sebabe aku kok gegeran karo mbokmu. Wonten napa sebabe? Siji, ganok kanca sing raket kejaba awakmu karo Joko Lintang. Lho, nggih jelase kaya ngoten. Lah, yamono yamene awakmu karo Joko Lintang iku lak bareng-bareng meguru. Nggih to. Lah wis suwe gak mule-mule mbokmu arep-arep. Lah saiki awakmu mule ijen nang omah kene, kok gak ambek kancamu? Lah niki rencanane kalih Joko Lintang didamel surprise. Lho, Ya Wong. surprise ku maksudnya jeng kepiye? Aku gak ngerti. Kejutan damel mbok lan bapak. Kejutan apa? Nggih. Wong surprise iku ya didelok. Napa? Kon gak ro bapakmu iku ya wis tuwek, mbokmu ya kaya ngene. Nggih. Kok kabeh surprise barang sih? Kejutan. Jenenge anak suwe mboten mantuk, mantuk-mantuk. Nek wong tua terharu kan nggih menyayat hati ngoten lho, Pak. Karepe surprise tapi gawe senenge wong tuwa. Senenge wong tuwa. Oh ya. Nah, niki wau kula dikengken Joko Lintang mantuk riyin. Terus? Kengken nyanjangi mbok lan bapak. Heeh. Nek Joko Lintang niku badhe mantuk beto Nyonya Londo. Lho, Apa to? temen ta iku? Beto Nyonya Londo. Sik. Saestu. Le, kok kenal Nyonya Londo, kenale kono ndi? Sik ta. Kok gumun. Arek iki langgo peguron Nggih. karo awakmu. Lah, Kudune iku nuntut ilmu. Kok boleh nggawa Nyonya Londo ki lho? lah niku wau kan saking gunung mudhun kali kula mantuk. Heeh. Numpak pesawat. Sik ta. Gak ngono, nggo peguron juanda tak kono pesawat iki. Sing bener kan pas melampah. Melaku mudhun Mudhun. nang tanah mengare tekok pedepokan. Terus Tendalan petuk Nyonya Londo. oh. Wah, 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 wayu. Bawening. Nek jenenge nek jenenge Nyonya Londo mestine ya ayu rek kono sapa pan Nggih, jelas to, Mbok. Lah iya. Lah saiki arek nggo ndi? Ya percaya ae sing ndelok Tasik. Nyonya Londo anakku ganteng. Kepiye? Tasik Joko Lintang tasik niku wau. Oh. Ndi, Lah, Pak, ndi? lah, lah, lah napa? La ilaha illallah. Kula Aku dikeken salah kepengen petuk anakku. Sabar to, Mbok. Ya iku Joko ngono iku. Lintang pesen, Heeh. keng ngresiki omah, kamare Oh. keng ngresiki. Heeh. Ken kengken masakno tahu tempe. Kesenengane. Senengane Londo niku bistik tahu tempe. Oh, dikotok ngono ya. Nggih. Wah, lho. Oh, Iku gak kira-kira nek senengane tahu tempe gak londo semanggi. Nggih. Waru apa? Iku remi. Iya, Nggih, pun kula tak atus Aja riyen. kuwatir, aja kuwatir. Kula tak atus riyen. Iya, iya, iya. Ambek tolong resikana pisan kamare kancamu. Ya apa mbokmu? Alhamdulillah. Gak nyono-nyono. Alhamdulillah. Anake awak dhewe dasar areke ganteng ya pantes nek ngono. Mangkane. Oleh Nyonya Londo. Ah, lungguh kene. Sampeyan lungguh kene. Lho. Pak. Le, ya apa kabare le? Oh, apik. Apik. Ya apa le? Aku saiki kan wis gedhe apa mo. Karepku iku kan aku ya bebojoan. Karepe apamu ndelek gandengan. Heeh. Apa olehmu ndelek ilmu iku wis tutup. Lho, wis, Pak. Mangkane aku dikongkon bapak guru mudhun mulih mrene. Oh, dadi dikongkon mudhun karo gurumu, rene olehmu bentur kelakon utawa ngudang ilmu iku wis jangkep. Jangkep. Paribasane aku iki wis pecah pamore, tegese aku wis dewasa. Oh. Mula aku kepingin duwe bojo. Nah, sampean wis gak perlu golekno. Wis tak olehno dhewe. Heeh. Percaya. Cocok. Anake mbokmu ya iki arep-arep bendina le. Ayo pengen ro. Ya iya. Jodohku ndi? Lah ndi jarene Wanto. Bodine seksi, celukane Nyonya Londo. Jarene Wanto ngono, Mang. Lah bapak mbek mbokmu lah ya kepingin terus le. Kepingin ro. Ya iki Nyonya Londo. Endi? Iki. Wis gak usah kesuwen ya. Aku tak adus dhisik, tulung kancanono dilu areke ya. Dadi calone bojomu mbok kongkon ngancani aku karo mbokmu. Heeh. Awakmu adus dhisik. Heeh. Lengomu wangi gak ono sing gawe ket biyen. Ngono ya, Pak ya? Iya woto. Wah, nek ngono kancanono dhisik ya. Dik sampean nang nggone kene ya. Ayune rek arek. Mbakmu. Kepiye kepiye? Mbokmu, gak ngono lho rek. Anak ganteng ngono jenenge ya wis apik Joko Lintang. Le. Anake awake dhewe katarak ta. Gak ngono. Iki gak putune Danyang Dondong. Mulai teko peguron kok kaya ngene kok nggawa blak, nggawa apa bekakas kaya ngene iki lho. Ngene lho mbokmu. Kepiye? Elek tanpa rupa iki kekarepane anakmu. Siji, nek aku melok nyampur tangan, ya gak pantes aku wong lanang. Ya coba takonono, critane ya apa kok sampe teko omah kene. Ngono lho mbokmu. Ngono ta, Pak. Engko perkara gak anu ngatasi aku. Le, Pakmu, lha aku nyeloki kepiye wong tuweke kaya ngene? Ya siji takonono. Ping pindho, ya apa iku calon mantu ya nduk. Lah yang wis tuwek kaya ngene celondong ya ora pantes ta lah. Nggih kula niki calon mantu sampean. Sampean nggih nyeluk kula nduk ta. Ya Allah. Ya Allah Pakmu. Wis tuwek kaya ngene kok kemayune kaya ngene iki lho. Kemayune kok ngene iki gak nurut wong. Sik. Ya wis tak turutane. Ya wis nduk. Lah iya, wong Ludruk Budi Wijaya iku regane larang kok. Ayo kaya ketok kerot. Iya wis, aku nyeluk nduk. Iya nduk, janjane awakmu iki jenengmu sapa? Kula nyikerok, Mbok. Lho, celukane wis nyikerok lho. Masuk angin kakean kerok. Celukane wis nyikerok. Sik, nyi iku tuwek. Heeh. Kerok iku wis gak kanggo. Terus ibarat Quran ledeh diwaca gak kena diobong dosa. Sampeyan niku kurang jelas oleh ndelok kula. Kurang jelas sing kepiye maneh ngrupame wis kaya ngono ya wis tuwek, he? Janjane piye sih Pakmu? Wis anakmu iki wis mingkerke belate ta ya apa? He? Aku lak wis ngomong kekarepane anakmu. Takonono sing bener jujur critane terus ya apa nek peno iku wis gak seneng ngomong nek gak ngatasi aku ngono ta Pak. Iya. Wis saiki aku ora sok usah basa karo kowe. Nyikerok teluk wis nyikerok. Yen anakku rabi karo kowe aku ora setuju. Nek gak saking gedhe-gedhene menyanmu gak mungkin anakku ketut karo awakmu. He? Nggih ngapunten, Mbok. Ngapunten piye maneh? Kakang Joko Lintang tresna kalih kula. Kula nggih tresna kalih Kakang Joko Lintang. Senajan anakku Joko Lintang tresna karo kowe, Joko Lintang ku anakku, aku ora setuju. Mendane karo tangga-tanggaku, aku apa gak isin? Duwe anak kaya ngono. Ning kula saking tresnane kalih Kakang Joko Lintang. Wis ngerti nek anakku sampe kena awakmu tresna karo Joko Lintang. Nek Joko Lintang durung karon trino karo awakmu. Cara awakmu wis kowek kekek kaya ngene iki, eh? Gak pantes awakmu ku. Kok Kula niki tasih perawan, Mbok. Senaosa kados ngaten niku kula tasih perawan. Kula tresna sanget kalih Kakang Joko Lintang. Ngoco, ngoco nek awakmu trino karo anakku iku ngoco. Awakmu wis kewut wis tuwek. Kok Ndero tresna aku lho. Tresna kalih kula. Mbok pilih Kakang Joko Lintang boten tresna kalih kula, kula nggih boten nderek kalih Kakang Joko Lintang. Atas ana pakmu. Kerok, Nggih, Pak. aku ora maido karo anakku Joko Lintang. Nggih, kula ngertos, Pak. Ning kok ya kebangeten. Anak situk sing gantenge kaya ngono kok malah kebimbang wong sing rupane morat-marit ki. Morat-marit kados pundi to, Pak? Dadi awakmu iku ora tau maca, gak tau brai, ora tau ngilu ngono ta. Kerok, saumpama awakmu iku sak madyane menungsa lumrah, bapak gak bakalan muring-muring. Tapi nek awakmu kaya kene mlebu nggo omahe bapak, calon bojone Joko Lintang, pirang bapak iki? Lajeng kados pundi, Pak? Kok nyingkir teko kene, Pak? Kok nyingkir teko kene? Sepisan aku ngomong, aku gak sudi duwe mantu karo raimu. Jenengan boten setuju kalih kula, Pak. Ora, mula saka iku timbangane gawe regete nggo omah kene. Isin aku diwasno tangga tepar, minggat teko omah kene. Wis langsung minggir teko kene. Jember-jemberi menungso. Wis tuwek kaya ngono gak nyebut. Kula pamit nggih, Pak. Iya. Lah kowe Ya sepurane nek bapak ngino karo sabana padane ngono. Nah nyingkre. Lah iya mbokmu. Selawase urip aku karo Peno gak tau muring-muring sing kaya ngene kasare. Iku, ngapa iku? Blebekan iku. Nyi Kerok nang ndi, Mbok? Lah apa? Nyi Kerok nang ndi, Pak? Nyi Kerok, Heeh. takon calone bojomu, Calon bojoku. Lintang. Awakmu iku ganteng lho, Le. Gantenge nggo kecamatan kene. Dadi royokane arek wedok-wedok sak kecamatan. Malah kon mulih saka Meguru kok nggawa calon bojo sing rupane kaya ngono. Isin bapak nak. Pak, sampean kok wani ngomong kaya ngono sih, Lah Pak? gak wani ngomong kaya ngono, nyatane kon gak ndekek wong tuwa ya apa apike. Tapi aku tresno bareng Nyi Kerok lho, Pak. Aku ngerti nek awakmu tresno. Mergo menungsa urip aja nyenengno atimu dhisik nek gorong iso nyenengno keluargane. Pak, Heeh. sampean kurang ngerti sejatine Nyi Kerok sapa, Pak? Sopo maneh? Aku tresno marang Nyi Kerok. Nyi Kerok yo tresno marang aku, Pak. Joko Lintang. Bapak wis kadung keladuk omong, Nak. Sepurane nek bapak ana salahe gak ngerti karo karepmu. Saiki Nyi Kerok nang ndi, Pak? Tak usir teko omah kene. Pak, Nyingkir teko kene. Bu, Napa maneh? iki duduk perkara anak mbangkang karo wong tuwa. Sing karepmu Tapi aku kepengin buktekno sapa sih jajane Nyi Kerok. Ya Bang Bayi, duwe anak situk kok kaya ngono ku lho. Lintang. Teko pengguron gak tambah pinter, tambah goblok. Nyimpang teko tuture wong tuamu. Luput teko kukudangan. Ngono oleh. Tapo. Mbok, Ngapa? ya napa? Nyonya londoe. Ya apa aku sing dicontoh kaya ngono ku nang. Wis ngerti kaya ngono tambah Mas juguri. napa? Lah niki Joko Lintang karo Nyonya Londo ten pundi? Toh. Sadurunge budal meguru, golek ilmu karo awakmu. Awakmu termasuk sing tuwa timbangane Joko Lintang. Bener. Ning kenyataane, Tok napa? awakmu nggawa mulih Joko Lintang tambah gawe wirangi bapak karo mbokmu nggo desa kene. Sakniki masalahe Joko Lintang kali Nyonya Londo ten pundi? Tak usir. Sampeyan usir? Iya. Isin toh. Isin. Oleh-olehan dedek kamu iki. Pak, Mbok. Apa lapane? Jenengan iki mboten semerap sejatine Nyi Kerok dos pundi? Alah alah alah. Kok jenengan semerap? Lho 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 merangsang. Merangsang kakekmu ah. Wah wah wah. Ngono kae jerimu, kae jeriku kaya ngono kemang. Nggih ngene iki sing diarani wong tuwa durhaka. Lho, gak gelem nuruti kekarepane anak. Nuruti karepe atine dhewe. Wis gak ngurusi sampeyan atur dhewe, aku tak nututi Joko Lintang. Tututono dedek kamu. Joko Lintang gak bener. Mbokmu. Piye, Pak? Ya ya apa ya anak? Ibarat sapi dicolondasi digecoki tampar. Karo sampean. Ya ayo didongak-dongakno supaya Joko Lintang kepethuk karo Nyi Kerok. Ya apa sih sak temene kedadean iki? Itu bongku gak sadar, Pak. Ayo ayo ayo. Abot rasane uripe Joko Tulus. Ngrasakno sing jenenge urip ganjil. Awet cilik aku diramut barek biyung. Nanging nganti gedhe kaya ngene aku durung ngerti sapa sejatine wong tuwa lanang. Biasane ki ora kanuragan karo aris mbek rasa. Biyung goleki sampean kok sampean ki malah nang kene lapo to Tulus? Yung. Aku arep takok. Takon apa? Lek iso jawab tak jawab karo Biyung. Aku awit cilik sampe sakmene gedene, Yung. Durung ngerti, Yung. Sapa sing nyitak jiwa ragaku? Sapa wong tuwa lanangku, Yung? Dadi iku sing gara sampean pirang-pirang dina iki tak delok gak fokus lek latihan. Iya, Yung. Yung. Nek Joko Tulus gak iso ketemu karo wong tuane lanang, Yung. Timbangane urip tak pilih mati. Aja ngomong ngono to, Tulus. Ya ya Biyung bakal cerita karo awakmu. Ngadeg nggih. Biyung tak cerita. Rungokake nggih. Awit ana ing bobotane Biyung. Seh 7 sasi. Simbahmu njaluk syarat yen bisa ngrabi Biyung, bapamu kudu dadi pendhita sing pengpengan. Tak enteni mataun-taun nganti awakmu dewasa, bapamu ora bali nggih. Saiki bapak nang ndi parane? Aku ora mangerteni ning bapamu ning endi. Tapi yen awakmu goleki bapamu, Biyung lila. Mengko yen ketemu pawongan kang jeneng Kuda Paksi, ya iku bapakmu nggih. Nuwun pamit yo. Lah. Lho. Apa ngomong Kuda Paksi bocahe budal? Nggih. Mbok menawa papan kene Sejatine tok-tok anggonku nyemedi meminta marang Gusti. Muga-muga oleh wahyu sejati lan wis sing tak tampa. Mula bakal tak ayati gitu. Abot-abote kepengin kepethuk marek wong tuwa lanang. Tak rewangi munggah gunung mudhun jurang. Nanging nyatane sampe saiki Joko Tulus durung ketemu barek bapa sing sejati. Bagus ing rupa gagah pideksa. Ning subasita sampan santunmu ora duwening babar pisan. Enak anggonku mertapa. Tingkahmu pating pencolot, pating petingkrik. Blegermu manungsa ning kaya kethek. Salahku apa lan luputku apa? Aku njaluk pangarepura karo kowe. Kowe durung roh pasuryanmu. Delengen epek-epeke. Lho! Kowe Joko Tulus. Aku Joko Tulus. Lah kok nganti wendemu kaya kethek iki piye to, Le? Kaluput aku ora ngerteni yen ana pawongan lungguh ning kono tak anggit aku tak lungguhi. Endi pawongane? Yo, aku nganti kawujudan kaya ngene yo babagan wong iku. Lega hatimu Kakang Paksi. Tantene janjimu mataun-taun kowe ora bali. Ning saiki arek iki goleki sampean malah mbok dadekno kethek sing kaya ngene. Aku ora sengaja, Dik. Enak anggo tapa tilahe kok dene kethek pating pencolot. Sejatine iki sapa? Iki Joko Tulus ya anakmu Kakang Paksi. Joko Tulus. Bapak njaluk sepuro le. Aku ora ngerti yen kowe turasku, kowe anakku. Bebasan sabda pandhita ratu ra kena wala-wali. Kedaden kaya ngene, bapak njaluk sepuro le. Mubazir tanpa guna oleh urip nang alam donya kawujudan kula kaya ngene iki. Kula nyuwun pecah kemawon. Aja Dole. Aja Dole. Kang, Ya ampun. iso ora iso aku njaluk balike anakku kaya menungso lumrah. Ning kaping lorone sampean kudu iso goleki dulurku sing jenenge Manyar Putih. Dole Joko Tulus. Apa iso ndadekno kowe jalma manungsa? Kowe kudu iso mbalekake adine Si ibumu ya manyar putih. Ning saka panyakra bawaning bapa yen ana menungsa tuwek jenenge Nyikerok gawon bali sakwayah Nyikerok bali kowe tak udutake menungsa maneh. Kula nyuwun tambah pangestu. Iya ya tak ideni kok banyu mili. Sakno Joko Tulus kaya ngono. Ayo digadhengi saka mburi. Kaya ngono. Kene, Ngapa kowe arep-arep aku? aja atik kon niku malik ilatmu. Kandhane bapak wong wedok sing tak gawa kaya awakmu manyar putih. Aku Nyikerok. Gak iso. Oh, tetep gak ngaku nek manyar putih. Lho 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 lho. Bangsat keparat. Salah apa Nyikerok kok go sampe turu kene? Nyikerok gak duwe salah apa-apa. Tapi aku duweni tresno barek Nyikerok. Ora iso. Nyikerok tresno marang aku uga sebalike. Sopo jeneng? Kaliya ya aku Joko Lintang. Joko Lintang. Tak jong sarana api. Ayo Nyikerok pasro barek aku. Iso nggawa Nyikerok lek iso nyempalno bau. Oh bangsat. Ojo tinggal gelanggang colong bae. Joko Lintang. Ojo girang gemuyu sikil kok junjung sisi. Mbok kira nek aku tanding karo dapuramu mundur. Ah, mundur aku gelek papan sing jembar. Kon gak nututi karo aku, mesian sorake nggono lebure papan Cina rek. Nek Nyikerok gak tak boyo nang jurang sewu, arung teparing panti aku. Ayo, tiba kosok balen. Ibarate kon ngejak tarung adu kasten. Pitik tarung gendite ngabluk. Joko mantramu taman ora dadane Joko Lintang. Ketek, kowe sing nulungi aku. Aku nulungi awak. Aku matur suwun. Aku njaluk tolong marang kowe. Tolong slametno calon bojoku ya Nyikerok. Nyikerok. Iya. Ayo tutno aku nguber lakone Nyikerok. Ayo tak tutno. Anak lho. Wis. Peno kandha karo aku kon boyong wong sing jenenge Nyi Kerok. Wis tak gorene. Terus iki lho. Ha, iki wong. Nah, iki lho, Pak. Arange. Arange ya iki, Pak. Ya iki, Pak. Nah, Anakmu mbok kon nyolong aku nggo ngopo to? Yo. Pancen anakku tak perintah kanggo nggawa awakmu neng ngadepku. Aku piye? Mergo aku ngerti sejatine sapa kowe Nyi Kerok. Sapa aku Nyi Kerok? Wis kowe gak usah selak. Luwe becik ngaku saiki sapa sejatine awak. Lah iya aku Nyi Kerok, kurang to piye? Duduk. Kowe duduk Nyi Kerok. Ngaku, Pak. Gepuki. Ah, gepuki. Ojo elang manyar putih ayune kaya ngono. Gepuki. Ngaku. Oke, Pak. Hei. Belegermu menungso wandamu kewan. Kok wani kon ngalang-alangi lakune bapak lan anake kabeh? Apa lupute Nyi Kerok? Nyi Kerok aku ngerti. Sapa jati Nyi Kerok? Manyar putih. Nek sakmu ngerti manyar putih, Nek perlu tak gorene tak gawe tumbale jurang sewu. Kenek mok gawa Nyi Kerok ya manyar putih. Nek iso medhot guluku, tak pedhot gulumu dina iki. Munjuk. Legermu wis selek, kowe mateni anak-anakku. Nek anakku iso kok pateni. Ning iki lho brojo geni. Ojo sumbar. Ojo kakean omong. Nek wong kon sekti mandraguna, elmumu kebak. Ayo. Musa. Bakal tumekane pati yo. Aduh, kowe. Joko Lintang. Kon suwan-suwun sing kesel iki aku. Ubelku ketularan ucok rogol pisan. Bengi iki ubel rogol kabeh. Matur nuwun, matur nuwun. Matur nuwun, matur nuwun. Joko Tulus. Aku sing mengge-mengge. Meneh iki maneh gak apa-apa. Asalmu menungso, dadi menungso dole. Kowe kok semono gone karo. Asale manyar putih, dadi manyar putih. Kula Joko Lintang. Kowe tresno karo iki. Tresno. Ngoten. Dek kene lho. Manyar putih gaya baru. Nggih, kados penyanyi. Mang sampean saiki dadi kaya ngene. Nggih, mboten napa-napa. Joko Lintang kepingine sing modern Joko Lintang. Oh, cocoke ngono. ngoten. Kowe gampang ya. Tak golekake bocah kedondong ae Ono ya. Manyarsari niku wae areke sik turu. Oh, Manyarsari turu. Oh iya, Manyarsari sik turu. Tresno tenan, Tresno tenan. Nggih. Ngelek dina sing apik bareng sedekah desa nanggap ludruk Budi Wijaya.